Yo nok ngadeg kon nok Cahyu. Ya, heeh. Turuk turuk. Assalamualaikum Cahyu. Assalamualaikum Sugeng Dalu Bapak. Nggih, waalaikumsalam. Duh. Dos pundi pawartosipun dangu mboten kepanggih. Sae sehat. Alhamdulillah. Bapak iki alhamdulillah panggah sehat pokoke. Angger jek jejer karo wong ayu-ayu ngene iki panggah sehat. Nah, nggih. Sampeyan piye? Saiki kelas pira? Kelas 3 SMP, minggah kelas 3 niki. Mas, lha wis tok kaya genter ngono wisan. Lah mila to. Lah dhisik jaman dik nyusul aku pertama kali nyusul wayangane bapak kae tahun piro kae? Tahun 2019 menawi. Oh, jek kelas piro kae? 3 SD. Lek mboten 18. Oh. Nggih. Kelas 3 SD. Nggih SD, Bapak. Sakmene lho gajian. Nggih, tasih alit nggih. Saiki mak iya piye cilik saiki. Rumangsaku lek kowe dhisik ora iso dhuwur lho, Nduk. Mila to, Pak. Heeh, saiki kok iso dhuwur kaya genter ngono ya. Peh masa. Nggih, rumiyin jenengan ingkang bimbing kula ngantos sakniki lho, Bapak. Matur mbah nuwun sanget. Sama-sama. Nek aku karo cah wedok ki duwemen, Nduk. Demen terus pundi? Cah wedok cilik ngene iki lho, Mas. Ora kok cah wedok tuwek-tuwek nggo apa. Wis ora sak dididik do pinter-pinter wisan. Nek cah cilik-cilik model ngene iki ke jaman kelas 3 SD ki wis melu ki wis mulai tak tanamkan jiwa keberanian untuk tampil ke panggung dan nguri-nguri budaya. Leres sangat. Bapakmu apa seniman? Sanes. Oh. Bapakmu pegawai kebudayaan? Sanes, Bapak. Yogo? Sanes. Lah terus bapakmu nyambut gene apa? Sadian ayam. Dodol pitik. Nggih. Lah ya ambumu kaya telek. Ora ding, ora. Lah ibumu mendhi, Mboten. Ibumu penyanyi. Sanes, Bapak. Sinden. Sanes. Penari. Sanes. Pura. Udu ngawur ora. Anu napa? Pokoke nggon kesenian mboten. Mboten sedaya Bapak kalih Ibu niku nyambut napa penjahit, Ibu penjahit, Bapak sadian ayam. Oh, ning kok iso tukul kowe iso nyinden ki piye ceritane? Lah nggih kula nggih bingung kok rumiyin alitane kula menawi digawani mik mawon. Oh, ning jero weteng disusuli dikai mik ngono. Nggih, disetelne radio mangane sakniki ngeten. Nggih, makane saiki wis pinter ya nyinden ya kan. Paling adoh sampean tanggapane ngendi? Kalimantan. Kalimantan ngendi Kalimantan? Kalimantan Samarinda. Oh, Samarinda. Nggih. Oh. Luar biasa tenan. Wis melanglang buana ya. Nggih, pangestunipun panjenengan. Wis mau anu tenan, wis mau tekati tenan pengen dadi sinden profesional ya. Nggih. So nek wis lulus SMP sekolah nanti? Insya Allah nggih, kula sejatosipun pengen lek mboten SMKI Solo nggih Jogja. Oh ngono. Nggih, tapi nggih dereng sumerep ta sik kelas 3. Oh iya, sik perlu dipikir alon-alon lho. Perlu dipikir alon enggak tersusu. Nek aku aja neng SMKI Solo do enek ya, eman-eman kok. Ya wis ora wong ning kono iki gumantung karo kumpulane kok, Nduk. Nek kumpulane kancane becik, kancane apik iki kesane ya dadine ya apik. Heeh, ya gumantung oknum manusianya itu sendiri. Nggih. Dalu menika sowan dateng dalemipun Bapak Mansur nggih. Pak Mansur. Nggih, kaliyan Ibu Mansur Nggih. Nah. Bapak Pak Mansur nggih, matur nuwun sanget nggih. Monggo minggah mriki napa? Pak. Pak. Pripun? Kula nyuwun Pak. Kali Pak itu kali Pak Mansur nggih. Paring dawuh napa monggo? Kula duwangu mboten kepanggih panjenengan lho, Pak. Kangen mboten kalih kula, Pak. Kangen saestu. Pernah napa niku Pak Mansur kalian Lintang niku pernah napa niku? Nggih kados anak kula ki ambak niki. Oh ngaten. Nggih, tapi ndek mau lali Pak Dalang. Pripun? Supedas pundi? Lali iki dalane. Oh. Arep metu wetan kan enggak iso lewat akeh. Nggih. Padahal mriko wonten prapatan. Nggih. Wonten tiyang Pak niki jalane laras mriki nggih.
Ora, ngoten to. Jawabe ora. Lah tibake sing kula tangkleti tiange bisu, Pak. Napa tiange dan ngoten. Oh, ngoten. Oh, alah. Makane jawabe ora. Nggih ngeten Pak Dalang riyen. Nggih pripun Pak Lurah, Pak. Pun lega dereng nih dalu niki, Pak. Alhamdulillah memang kula Pak Dalang niki memang kula rantos-rantos. Nggih. Niki riyen yoga kula plintang niki kan tasih alit. Dalang cilik riyen sak ngandhape niken. Nggih. Alhamdulillah sakniki kok wis ketok gedhe prawan. Nggih. Selamat Mbak Lintang Kairo sekarang tambah agak maju lah. Alhamdulillah. Agak tinggi agak maju juga. Sip. Nggih. Terima kasih Bapak. Lah nika adike niki nggih pinter mak nyanyine. Oh, ngoten. Beh, nggih. Tenang. Saestu adike nggih pemondalangane nggih pinter niki. Lah nggih niku lho kula gumun kula niku ngono. Bapake seniman, ibuke seniman, ning kok putra-putrane kok ning seni tok luar biasa niku lho, Pak. Nggih. Ah nggih. Kula nggih kaget. Lah nggih. Ibuke penjahit, Ah, nggih. bapake Sadian ayam, tapi anake kok Nggih. seneng karawitan satu, setoke seneng dalang. Nggih. Saestu Pak Dalang yo ke adike niki tambah jos. Oh nggih, mengke nggih kula tampil nggih kok mengke. Kula matur nuwun nuwun sanget Siap, sampun ditimbali Balita. mriki. Mbok menawi badhe request lagu napa kalian Nduk Lintang? Request napa nggih lagune? Nggih. Sing sae. Kula tak eling-eling riyen, lah niki pada waktu kula badhe ngundang Pak Kangko, riyen bolo-bolo niku njaluk lagu Napa? Sawung Jagung. Oh, sarung jagung. Lah niku awal mulane kula ngundang jenengan niku Sawung Jagung niku. Oh, nggih. Nggih. Jagung siap Nggih. mengke saged. Wis pokoke request niku mawon. Nggih. Mugi-mugi Mbak Lintang ke depannya tambah maju. Pak Amin, Kangko insyaallah. amin ya Allah. Mohon doa restunya Pak Kangko. Mengke tahun ngajeng kula ngundang jenengan malih. Kalih Amin. Bersih desa to, Pak? Napa-napa? Mboten nak bersih. Pokoknya desa. wayangan nggih. Pokoknya wayangan. Pokoknya wayangan. Pokoknya wayangan ngoten mawon. Nggih. Siap. Ampun repot-repot dadak ngrogo isak. Ngrogo isak niki memang kula siapne damel yoga kula niki. Oh, ngoten. Nggih, siap. Repot-repot matur nuwun Ah, sanget. ya, nggih. Damel Nggih. Lintang. Niki wis kula. Nggih. Nggih, matur nuwun sanget. Nggih matur suwun. Oke, sami-sami Pak. Sukses selalu nggih Pak. Sehat Amin. selalu, panjang umur, berkah, barokah. Amin. Nggih. Pun Mbah nuwun. Iya. Matur suwun Bapak. Ya, Mbah nuwun. Wis, mak piyayi tresno ngono ki langsung Lah sak. nggih. Lung ngene oke. Dadi sing tuwek-tuwek sinden-sinden ki aja meri, mergo wis do tuwek-tuwek. Lah sik bocah ini kan ya lho ngono, heeh. Berarti menika acaranipun apa to, Pak? acarane tasakuran. Tasyakuran. Wonten acara ngluware ujar, wonten acara ngekarke putrane Pak Kepala Desa. Oh, manten wau nggih. Manten. Manten kekalih wau. Heeh, iya. Nggih, mugi-mugi tansah pinaringan sakinah mawaddah warahmah. Amin. Samawa nggih, Bapak. Amin. Wah, jan pinter men saiki. Sehat walafiat. Amin. Enggal-enggal diparingi omongan. Tapi Amin. mau sampun. Sampun wong rabine kan nggih men kok, Nduk. Wah, lah Wis nggih. paringi putra. Madhep rono, madhep. Iya, ngalah tak sawang kok pinggir jan kaya triplek, Nduk kowe. Lho, piye Wis lah, tipis. Tapi kan kula tinggi. Tapi dhuwur. Ah, ya. Maem sing akeh gen rodok berisi ngono wae. Ora kaya triplek. Heeh, sarung jagung ya, Nak? Saderengipun kula nyuwun caping gunung rumiyin. Oh, capek gunung. Oh, nggih saged dipun aturaken. Ngagem bawa. Ngagem bawa? Nggih. Ya. Saben bengi sakmono ya? Nggih. Oh, sik adikmu ya iso nembang to? Saged. Ayo karene sisan. Ayo karene sisan. Monggo, Dik. Heeh. Ya, kon jengleng. Kon jengleng Mbak Yune dhewe. Oh, ngono. Ah, ya. Mergo iki nek ora tak selake engko ora entuk nggon. Lek wis Mas Yudo antik munggah wis, wis. Nggih. Garger darder ngono. Ayo, tak golek ning nggon sik ngarep ning ngarep. Ya, heeh. Nuwun sewu nggih, Bu. Oh, nggih. Lah iki lho. Iki lho cahe. Iki mau sore iki ning mburi kono rebutan kamar mandi karo aku ya. Sinten, Bapak? Ya kuwi adikmu sapa jenenge? Oh, Mirza. Mirza. Aku dhisik. Terus bareng malah. Heeh.
Iki alah. Nggih, matur nuwun sanget Bapak. Wis, yoga-yoga rasah meri. Matur Mbah Nun sanget. Heeh, matur nuwun karo Pak Mansur, Mas Mirza. Pak Mansur matur nuwun sanget nggih. Aduh, Jan. Sak omah kok rezekine apik-apik bengi iki. Kelas piro anu le, Cah Bagus, Mirza? Kelas kawan minggah kelas gangsal. Papat SD? Nggih. Mbika kelas 5? Nggih. Ranking ora? Mboten entek ranking-rankingan mboten nggih. Sakniki kan ora nek ranking. Nilai ora nek ranking-rankingan udah dadi kemarin. Pelajarannya komplit. Napa? Pelajaran komplit ya si SD. Bahasa Indonesia, bahasa Jawa. Nggih. Bahasa Jawa enek ra nek sekolahmu? Enten. Hono Caraka. Apal mboten? Mboten. Oh, Hono Caraka dados sewala padha jayanya monggo padha apa mboten apa? Mboten. Oh, diapake sampean. Nggih. Heeh, ya. Saiki arep nembang apa? Cah loro nang dhisikne. Caping gunung. Caping gunung niku nggih. Oh ya. Sing jeneng anu Mirza. Nggih, kersane adik menawi saged. Oh ya, ya. Ya. Ngene iki lho. Anake loro-loro nek tunggalmu lek loro iki temen. Gangsal. 5. Nggih. Masa alah. Lah ki mbokmu jane wong apa kucing? Kula Cetat-cetat. Kula napa? Kula keempat, adik kaping gangsal. Oh, berarti mbak-yumu ana. Nggih, wonten sampun wayah kalih. Wah, wis putu loro. Nggih. Wah, iya jas. Sregep bapakmu berarti. Saben bengi ya. Saben bengi Mencolot deh, sa. Ngono, 1 juta iki yo nganggo mencolot. Ora, sampean jare bapakmu wis belajar dalang. Nek mikir dicekel. Mikir dicekel. Nah, wis belajar dalang sampean. Ya, golek mik sing muni. Nggih, sampun. Sampun. Nggih. Wis iso suluk, Rum? Saged. Suluk apa? Nggih. Odo-odo. Odo-odo. Ndasa, sampean sulukan ndasa. Odo-odo niku sing pripun? Aduh. Bumi gonceng-kancing ngono kae odo-odo jenenge. Heeh, isane apa nang? Nah. Nek sing suluk hanjrah niku 6. Oh, kuwi jenenge patetan. Kuwi jenenge patetan jugak. Nggih. Jugak ki cendak. Nah, Nggih. termasuk ngene Pak Kangko ki ya jugak, cendak. Nggih. Cendek ngoten. Nggih. Sendon nggih, Pak. Mboten sendon beda. Sanes. Beda anu patetan jugak. Oh, patetan. Lek sendon niku beda neh. Terus pundi? Lek sendon ki enek sing nabu iki rebabe enggak melu, kuwi sendon. Nek patetan kuwi melu. Ya jajah hanjrah ya, hanjrah ya. Hanjrah. Nggih. Hanjrah ingkang ya. Nggih. Ya, Ciro lu ya. Hanjrah ingkang puspitara kasilireng samirana mreng sekar gaduh
Kanca-kanca tepuk tangan nduk anu tole mirsa. Aku kudu nangis lek ro bocah pinter anake bakul pitik lho nduk. Aku ki dalang, anakku malah senengane mancing. Iya. Ayo luar biasa. Apik lho suarane tenan. Wis ditukokne wayang sak kotak ta sampean? Nggih. Oh, iya jos. Nah, wene wayang Pak Kang oleh. Jukukne wayang sitok. Alhamdulillah, matur mbah sanget nggih. Heeh, wis aku lek karo bocah sing seneng wayang. Iki lek nyale iki digawa mulih nggo. Nah. Nggih. Wayange Pak Kangko ya. Iki lek dituku karo tengah yuta. Nggih. Nek kanggo kowe gratis. Nggih. Mbah sanget nggih. Pangestunipun. Heeh ya. Tak dungane dadak dalang lawaris. Amin. Amin. Kelangan 1,5 juta. Nek ora apa-apa ikhlas aku nek dijaya. Ikhlas to, saestu. Ikhlas saestu, ikhlas. Tenan aku ikhlas. Matur mbah nun sanget nggih. Iya iya jas. Oh apa-apa aku ora apa-apa aku. Heeh. Ya. Dibacaske nembange neh. Ya. Yen memajang among karo marem tenan. Suarane apik, njogete ya pinter, Mbak Yune ya ngono. Wah, bapake ngrokok neh. Ya. Nduk terus, Nduk. Nano ya. Panas sudah aling-aling Japi gunung
masuk langgam digejolke Pak Do. Dangdut le mirsa Lintang Kairo. Terima kasih Cahayu, duduk dulu ya. Kita sambung meneh.
Le mirsa iki wayange digawa anu apa? Digawa medun wayange. Kuwi wayang anu apa jenenge wayang lawase Pak Kangko. Dadi wayang lawas karo wayang anyar kuwi isih apik wayang lawas, regane isih larang wayang lawas. Nggih. Iki nalika Pak Kangko jek urung laris dhisik. Kuwi wis wayang kuwi wis enek. Dadi enek misterine. Nggih. Apa? Sejarahe. Oh, history. Oh, history kok misteri kan iki. Enek sejarahe nalika Pak Kangko jek urung laris dhisik kuwi wis enek. Nggih. Diopeni nggih wayange. Nggih. Nggih, karo tengah niku regane. Wis ora usah dibayar, ikhlas kanggo anakku si Mirza ya. Heeh, sama-sama. Kula kepareng nyanyi. Nyanyi nopo? Lali janjine pripun? Iso apa? Saged. Oleh. Damel bawa pangkur tapi langgame duet kalih mbak-mbak sinden. Kula pilih piyambak nggih. Milih dhewe. Nggih. Jajah sampean milih sing ndi, jajah sing ndi sik. Lah aku arep ngongkon nyanyi aku wedi lek ra iso. Mbak iso ta sampean? Napa? Iso nyanyi to? Saged. Oh, milih sing ndi jajah? Sing ndi? Pundi bingung kula. Wedi, ora usah wedi, ora nyatek kok. Bingung. Bingung. Lah sebabe kok bingung? Jenengan pilihaken mawon. Lho jare arep milih dhewe. Mulai tak pilihke lek ora bener pripun? Tak pilihne ya anu ya, sapa jenenge kuwi? Ayo Chandra, ayo Chandra. Nah, yo iki. Oh, alah tak kira nek, tak kira nek ora iso nembang, Mbak wis iso nembang. Siji apa loro? Satu apa dua, Mbak E? Tunggal mawon. Heeh, siji wis rantek kok loro. Kenalan dulu. Nggih, kula Mirza Kairo. Aku Chandra Ayu Haryani. Nggih. Dipanggil sinten? Kamu pengennya manggil apa? Lah nopo? Panjenengan. Chandra. Chandra nggih, Ya. Mbak Chandra. Pintere. Ya ampun. Panjenengan kelas kelas pinten? Niku sih paut, sik paut. Paut. Nggih, adine tasih nomor sepuh kula. Sepuh, Jon. Saya masih SD. Nggih. Tirose paut. Oh, angel ya. Adik mau bawa. Nggih. Bawa. Bawa. Ini Nah. tak kula kiambak nggih. Nggih, monggo. Pangkur. Nano ya. Sapa wong sing ora Luar biasa. Penghayatannya luar biasa, Pak. Heeh. Anakku kok malah mancing. nggonku nunggu Wis lek pengen duwe anak ngono kuwi, Ndra. Chandra. Nggih. Nalika kowe meteng, ya ta? Pripun resepe? Bojomu kudu kon tirakat poso Senin Kemis ngono ditirakati. Dadi nek pengen duwe anak sing pinter, kuwi nalika bojone sing wedok ki mbobot, sing lanang kudu tirakat. Dadine anak becik kaya ngono kuwi. Lah ora bojone meteng tuwek malah ondolan. Nah, dadi maling anake. Ya. Nano. Ya. nganti
nggih. Iya, dinaike. Nanano, ya. Wah. Munggah malan ya, terus. Kowe kalah lho suaramu karo cah cilik. Nggih, Pak. Kowe angger dhuwur mung karek ngosot tok karo kaya ula kowe. Giat. Luar biasa. Luar biasa, Dik. Nadanya dinaikkan luar biasa. Nggih. Dipeluk deg-degan enggak? Mboten biasa. Berarti belum punya pacar. Dereng. Oh ya, Kan pinter. kula kan tasih alit. Oh, nggih. Wis sunat urung, Le? Dereng. Urung kok. Oh, belum sunat. Oh alah, tak kira. Lah cita-cita mau sunat kelas berapa? 6. Lah nanti atos. Napa nih sing atos? Maksudnya badannya kan semakin besar ngono. Nggih, Kok Pak. tapi kelas 6 ya. Nggih. Nanggap wayang. Omong kamu ora kena dipertanggungjawabkan iki piye? Kowe muni atos takon sing atos apane iki lho? Loh. Maksudnya gini, Dek. Cah cilik iki cah pinter iki lek ora ngerti mesti takon. Heeh. Ayo dijelaske. Kamu ini kelas berapa? Kelas sekawan minggah kelas gangsal. Heeh. Kelas 5. Nah, kelas 5 aja ini mau nyalip Mbak Chandra toh. Tingginya mau nyalip toh. Nggih. Lah apalagi kelas 6. Kelas 6 Nggih. otomatis kamu semakin besar, Nggih. semakin tinggi. Nggih. Tulangnya semakin keras, Nggih. semakin atos. Ora iso, sing disunati dudu tulange kok. Lek semakin ulet kuwi bener. Ayo wis nembang-nembang. Ya wis, di presto. Ayo, Dek. Ayo. Yen kepethuk mesti tak jiwel Bocah iki ewan. Ew. Munggah medun. Oh, akbar. Jangan dihiraukan ya, Dek. nggih Yo, sikat. lali janjine semono Tamane kendang ya, langsung dandut, Mas. Kuku. Nanone nong ya. Mas Guru. niki disambut Oh, kleru aku. Oh, tak kira lek gugu wae Mas Guru to ae. Yo, Adik. niki disambut kali Mbak Erien nggih. Heeh. Monggo. Manut. Bareng ra apa-apa. Bareng nembang bareng le, cah bagus. Bareng ya. Nanone no ya. Tapi kan kula ngomongnya duet. Apa? Kula kan ngomongnya duet. Oh, duet gentenan ngono to. Iya. Oke, siap, boleh. Nah. Gelagatmu kang nyubri Sampai bawah. Sampai bawah.
bawah. Oke? Ikutin Mbak. Nggih. Yo. Janjane kowe iki. Pinter ya sekolahnya ya. Ndang disunat ya. Ndang disunat. Ya. Nek sunat nang Pak Kangko ya. Ya. Tajake kaya apik-apik ae. Mbah nuwun. Nduk Lintang karo Tole Mirza Kairo. Ya, ya. Iki lawake rada lambat, rada bengi lek munggah. Ora apa-apa memberikan kesempatan kepada adik-adik generasi-generasi seni, generasi-generasi untuk sebagai penerus ya para seniman seniwati. Ya. Ya, wong lakone sing disuwun Pak Lurah ki ya lakon gampang nok. Oh ya, Makutarama. Makutarama. Ya. Bakune iso memberikan hiburan. Hiburan. Dadi sing rawuh ben entuk hiburan, men iso seneng, ya. Urung sing bakul-bakul ning jaba kaya melu kerejeken. Dadi lek nanggap Pak Lurah, ya ya Pak Mansur, kuwi sing entuk rezeki ora mung dalang sak krune, klebu sing dodol-dodol ning jaba ya melu mengais rezeki. Ya akeh banget sing dodol. Ya, pokoke muga-muga rezekine saya melimpah kathah tur kebak barokah. Amin. Yo. Ya diselamatke Mas Yudo kelawan Mas Andri. Ya, iya, kaya ngomong terang tung-tung ndak dong. Ngopo kok gelo ngono? Piye ta? Gak rapopo. Ora apa-apa piye maksudmu lho? Ra joget ra patheken. Apa ora joget ra patheken ya joget ta wong aku en joget penak serampat kok iso. Wonge mbok aja pilih kasih. Ora pilih kasih piye? Wong awakmu dikendangi serampat awake dhewe munggah wong loro. Mosok kono serampat wayahe aku arep joget terus disuwukne. Lho, apa-apa ki saiki jer basuki mawa biya. Betul. Nek kowe pengen gending ya nyawer. Nyawer apa? Diwenehi Pak Mansur urung kok nyawer. Mangsamu kesugihan duit apa piye? Lho, piye ta kuwi wong jer basuki mawa biya cah-cah gelem obah ki mergo ana opah. Ora nganggo opah kok njaluk kon ngobahne. Aku biasane melu dalang ning ra tau nyawer yoga lho. Kok kesugihan mrene. Kowe arep nyawer apa kukur-kukur? Duwe kok tak delik ning jero, Pak. Heeh. Ben ora. Duitmu mbak kek nang jero? Heeh. Ora ditotoli manuk. Ora iki ra duit iku, Mas. Ora iki duit apa mercon jane kuwi. Bisa apa ora kowe iki? Nek ra iso kene lho kowe iki ndura kono. Mas Dodok,
lan para kanca niaga kula nyuwun walang kekek. Lho enak kaya ngene enoke.
ana ing ati iya